enak nang nyawer blas iki. Ora kaya mau. Ya Allah, ya Allah. Aduh, ada apa denganku? Ya wis. Kita ajak linggih nek kene karo dino ora kono wong nyawer. Nasibku. Ya Allah, yo ngadeg, Nduk. Mundur 3 langkah terus kita jegur jurang. Asmane. Ayo monggo. Sabto panditaraku among sliramu adatiyo siji hatku ayo iki kesih wae jongkok saya. Tangannya mana? Tangan ala, ayo balik nek. Libur kabeh. Aduh, aku mana kaya kudu guyu sik tak guyu nduk. Mbak e ora kepengin rene mbak e. Blas, ya wis, ora usah. Ayo sayang yuk. Dilanjut. Dilanjut. Oh iya no. Monggo. Sabda Bapak pilih.